Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq nomor loro wa yatafakkaruna fi khalqis samawati. Nek berarti kang njawab pitakon endi sing didhisikake niki kula putusi kanggene warga PJT. Nak jenengan kepingin uripe iso dumunung dengan cara yang simpel, diarani simpel, sederhana, ayo awake dhewe dikir dhisik, meskipun awake dhewe durung iso dunungake nama Tuhan kula lan panjenengan ya iku Allah. Allah ya Allah. Mboten apa-apa. Meskipun awake dhewe durung ngerti rahasiane alif lam lam ha, mboten apa-apa. Mangke kita bersama-sama untuk praktekake dzikir sing ana papat sempurnane ana limo. Setelah dzikir, nak jenengan kepingin nyempurnakake dzikirin jenengan, maksudnya supaya iman kula jenengan menjadi hakikatul yakin. Apa sing diucapake iso dumunung sempurna no tenggene mikir. Berarti gunakake dalil tafsili. Nak jenengan mangke kok kepengin nikatakan iman yakin ten dugitin kene hakikate yakin. Nyuwun sewu lho. Mangke nak kula jenengan pun dugi dunungane niki. Allah luar biasa. Astu. Luar biasa. Sampai sak jelimet-jelimete niku dikek ngerti karo Allah. Tapi nak kula jenengan dikir paling ya sebagian mawon sing diparingake kula jenengan marang Allah. Jadi contohnya ngeten ya dewe gampang. Kula jenengan lara. Nak wong ahli dikir, alah kabeh Allah. Ya ngoten. Jadi wah kabeh Allah kok. Ngoten. Ahli dikir kan piyambakipun beto dalil ijmali. Jadi dia ndak mau pusing. Tapi nak ahli mikir kok ana penyakit ning ngene ati sing paling jero ya iki anane Allah. Terus napa digoleki secara tafsiliah? Apa ya? Aku kok lara. Tak golekane sik nggo dalil syar'i. Mula wong nak manggon ten ning ngene mikir niki kudu nyiapake dalil syar'i akli lan adi, tanpa telu iki kepleset. Lah nak gunakake dalil niki tafsili kudu ngerti penyakit iku mau penyebabe apa, tujuane piye. Di samping ngoten kula jenengan kudu eroh Allah di dalam penyakit. Misale kok penyakit iku setelah dikaji, oh ternyata ada penyebab sing jenengane kuman. Kuman iku mau aja disebut kuman, tapi kudu Allah. Iso disebut Allah, nyuwun sewu, kuman iso disebut Allah, kudu ngerti pasale. Pokoke dadine ku Allah, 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 Allah sampai njlimut. Entek-entek anentek sampai oda iso diarani. Mula ahli tafakur iso nembus tenggene indah sidratil muntaha wa indaha jannatul ma'wa, tekan mriku. Sampai piyambake entek nemoni perkara sing ora ana wujude, ora ana arane. Dadi temriki lho. Dunungane niku temriki. Mula dawuh Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq niku luar biasa. Ngisarohake wong urip kudu dzikir, ya wong urip kudu mikir. Nek kula njenengan monggo etbak dateng Kanjeng Nabi. Para hadirin wal hadirat. Lah nak kesimpulan dari keterangan ngaji niki, PJT mendahulukan zikir mergo napa? Mergo nyuwun sewu nggih.
umurin jenengan pun do sepuh pun gending umurin jenengan niku wis kliwat songko seket nak sing sak ngisore seket masih bisa soalnya wong umur seket iku gawe mikir sithik tambah ngelu jlimet estu mosok kok golek penyakit kok kudu dadi Allah kabeh sampai entek ngoten niku ya kuat ndak jeglek ndak semaput sisan wis kanggene wong tuwa betul dalil ijmali mawon butuhe zikir nah carane zikir pripun monggo kita sareng-sareng melakukan riyadhah mujahadah 17 hari di PKT. Lah nek misale jenengan kok mampu, nyuwun sewu, zikire jenengan niki kok saged dugi tenggene hakul basirah. Sampai akhire jenengan dituduhake secara global tentang Allah. Jadi memang ahli zikir niku mboten saged dunungake. Allah ya Allah ngoten ketika dia diperlihatkan oleh Allah ten ngene hakul basirah anane aku anane Allah piyambake mboten saged dunungake. Sembuh kata Allah ya Allah aku yakin percaya niku tok wis. Mula nggih niku para kiai-kiai ulama-ulama nak krungu keterangan dunungan ten ngene PJT mesti ngarani sesat. Iku mesti mereka napa manggon enten kene dikir kok. Mula kangge kula memberi solusi kangge sedaya warga PJT terutama ibu-ibu nggih. Mboten sah mumet-mumet, Bu, dikir mawon. Mboten sah mikir. Bapak-bapak sampun sepuh-sepuh. Pun misale jenengan kuwabuh niku manggon enten kene dalil ijmali melakukan dikir monggo. Mungkin nyuwun sewu niki, mungkin generasi penerus tenggene alladzin wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard mungkin iki mangke para santri-santri mbok menawa iso dijago daripada jenengan dikiri niku wau dak iso munggah-munggah lebih baik dununo sik dikiri ben tekan ailul basirah sampai mangke jenengan yakuin meskipun yakinin jenengan tidak bisa jenengan dunungake beto dalil tafsiri beto napa-napa ben bagus niki beto napa-napa sing penting dikirin jenengan pun mentok ewon dene jenengan diparingi umur dawa kalih Allah kok jenengan diparingi kekuatan saged pindah dari zikir tertuju ngene mikir dunungake nama Allah disyukur alhamdulillah. Berarti jenengan diparingi karunia sangat luar biasa sekali. Niki lho para hadirin wal hadirat. Kurang apane pun wis diduduhi kunci-kuncine. Wis dikai pilihan antaraning dikir lan mikir, wis dikir wae mikire dak sah. Mergane apa? Iman-iman nggo nak cara umure wis entek dikiri durung tutup. Nak saged dientekake umure tenggene dikir mawon. Masalah waya tafakkarun pun muga-muga generasi penerus jenengan anak putu mangke saged dugi tenggene dunyane nama Allah tenggene ya tafakkarun.